Prabu wis ora bisa netepi darmane ratu. Darmane ratu sabda Pandhita Ratu kuwi tan kena wola-wali nek ya nek ora ya ora. Tasena jeneng ingsun uga ora mangerteni lamun para Pandhawa isih sugeng. Lamun para Pandhawa anak-anakku para Pandhawa isih urip sing gedhe pangapuramu. Mula saka kuwi Sena kanggo ngijoli damparaku negara Ngastina kae. Sisih wetan negara Ngastina ana alas sing jenenge Alas Mertani ya Alas Wanamarta. Kae babatana kanggo muktine sak sedulurmu para Pandhawa ya Ngger Bratasena. Kangmu padha warahan dan becik besok mendemo baris den prayitna Ngger Wanamarta kuwi alas wingit kepati angker. Jeneng sira apa bakal njlomprongane apa anak-anakmu para Pandhawa? Boten njlomprongane pun leres niku. Mengkene para Pandhawa diungkane dadi napa niku Nalendra Puntadewa dadi ratu mengke tiwas gegeran. Pun saene nggih ngoten. Ya yen to pancen mangkono. Ning welingipun eyang ora bakal melu cawe-cawe bab perkara iki. Sandangen dhewe karo para Kurawa kae. Kae terus piye? Ora gawe kunduran kok terus kluyur-kluyur ngono kae piye? Lah, kae ngono pegel ngono atine. Sengkuni ki omonge ya ana yane wis ora kena dipercaya. Pandhawa jere mati, Pandhawa jere dadi awu nyatane apa meger-meger ke lho. Lekno mripatmu lekno. Kleruku manggon ana ngendi? Nyatane bale si gala-gala wis lebur dadi awu. Wah, aku ya sempoh cawe-cawe. Eneng apa-apane sangganen dhewe temuni. Limbuan